tuku jajanan kok neng kono wisan plastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Aku iki. Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo ra yo ngangko apa piye nek wis ra iso. Ngangko saya le diseneni wong layange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau yo ora apa-apa wis apik. Padune arep maem ta jenengan, pengen ta iki? Ra ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Aku justru mangan kepengen mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah ngurut tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya memang mangan gulai kok bis. Ayo, ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyoto kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek tangane. Nek gulai kan enten kok bise lah gulai kok bis. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya. Jenengan asor napa? Neng nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane Wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni do muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo. Sembah nuwun ya mak. Iya. Dene awake dhewe bengi iki wis kelakon sowan panjenengane Bapak Kuswati. Iya. Ana ngembojong kene. Iya no, iya. Kowe kok saya lemu, saya lemu. Iya ya mak. Ya wis ora dadi ngopo. 4 Agustus. Oh, 4 Agustus. Iya. Kok ora langsung wayangan. Wayangane iki tanggale manut aku. Oh iya. Papane ana ing pedukuhan 6 Bojong RT 022 RW 11 Panjatan Kulon Progo. Batur sembah nuwun tanpa pepindhan dene
bengi iki awake dhewe sing didhawuhi ya Mak. Iya ya. Kan apa jenenge iki dienggo ngladi wanuh gulang tepung kok ya Nak. Iya, pancen ya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, ora ana atur ingkang wajib ndak aturake kejaba amung. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan kaken-kaken inan-inan ndango entuk talining tresna ya kuwi wujud bocah. Iya. Mergo sing jeneng Pak Kuswadi lan garwa kuwi ndaupke putra kuwi ya mesti enggal kepingin momong mantu ngemban putu. Ya wajib ya pancen ngono. Heeh. Monggo iki lewo luar biasa lho Nak. Ya. Wis kait mau bengi kos plesan. Ya. Saiki wayang bleh sapi loro wedhus papat. Kok kowe ngerti? Ngerti wae aku apal kok. Tur pabeh para tamu ora disuwun sumbangan lho wong wong ki nek sembada ki ngene iki. Iya, ngono ya Mak. Iya. Sembada ora nampa sumbangan mongko suguhane ya maer-maer ya wani nanggap wayang, wani nanggap cosplay lan sapi turute. Iya. Kowe biyen ya barewo supitan kae ya ora nampa sumbangan. Sing ngomong sapa? Piyogae tak kon nyumbang kok. Tetep tak gutuke aku. Iya, ngawur ora. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Iki nganggo kagungan tak ganti sing cilik wae kok malah rekoso. Iki nganggo kagungane. Aduh, Mak, mesake. Kuru banget wis ora apa-apa, Nak. Iki gongso wayang ya kagungane Pak Kuswadi. Iya, kacarita iki wayang agungane Suwargi Pakde Hadi Sugito Toyan. Wo ngono. Heeh, malah seneng aku. Ya anu idep-idep ngalap berkah ya Nak. Iya. Matur sembah nuwun Bapak Haji Toyo, Bapak Haji Tejo sing kepareng rawuh bengi iki, Bapak Lurah lan kabeh para sutresna budaya wayang kulit sing lenggah neng Bojong panjatan kene Nak. Iya. Matur suwun akeh sing padha rawuh, akeh sing padha rawuh uga disiarke secara langsung Mega Suara. Iya, Radio Mega Suara lan disiarke secara langsung ya kuwi live streaming gone dhewe Nak. Iya. Loro PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Engko iso ditonton pira penontone live streaming nek saku dikirimi kabar karo kanca-kanca live streaming. Ya adaane nganti sok luwih saka 10.000 piye pamirsa seluruh jagat raya seluruh donya iki Nak. Iya. Wah, nyenengke ya Mak. Pancen wayang saiki nyenengke kok Nak. Iya. Bakal ana trontong-trontong pepadang babakan wayang iki sesuk bakal kae para sutresna-sutresna sing luwih tresna nyang budaya. Iya. Baleni karo panjenengane Bapak Kuswadi kalau temanten sak karone apa ana ular-ular sing bakal mbok aturake, Mak. Ah, aku dhewe iki ngurusi awakku wis ra jigos kok. Iya. Ya wis pokoke nek tumrap aku pinanganten kuwi aja nganti ngucap tembung pegat Nak. Iya. Mergo pegat iki kadangkala ana sing pegat rezekine, pegat lan liyane lan sak piturute tegese pirang-pirang mula diati-ati. Sing jeneng ana perkara iki tumrap wong mangun bali wis mau kuwi tumrap aku minangka pacoban. Ora ana wong mlaku kok tanpa kesandung, tanpa kesrimpet kuwi ora ana. Iya. Mesthi kabeh nganggo kesandung kesrimpet mula ya kudu dirampungi kanthi apik-apik, kudu dirampungi kanthi becik-becik ngono. Bangun miturut karo piyai sepuh. Mergo arepa putrane Pak Kuswadi sesuk ibarate iso mingmunjung ingkung gajah saben dina karo piyai sepuh, ning nek tindak tanduke ora dadi renaning penggali piyai sepuh ya bakal dadi srana ora kepenak penggali ing piyai sepuh. Nek ora iso gawe ora kepenak penggali ing wong tuwa ki tegese urung iso nyiwargake wong tuwa, urung iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Nak. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Kacarita gongsone ora mung siji iki. Ana telu Nak nek ora kleru. Wayange ya ana pirang-pirang kotak. Iya. Aku ya seneng nek ana piyai sing pemborong utawa ketua pemborong iki kok iso duwe wayang, duwe gamelan iki nyenengke kok Nak. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Tegese melu nguri-uri, ora mung nguri-urine ngurip-urip. Kok nguri-urip? Nguri-uri iki mung seneng nek ngurip-urip iki gelem nanggap. Iya. Kaya Pak Kuswadi iki ngurip-urip tenan, ngurip-urip dalang sak wiyaga semene akeh lho Nak. Iya. Ya pancen bener kok ya Mak. Lah iya. Nganti mau sore telepon karo aku pokoke sindene go kabeh. Oh nggih, siap. Ngono ana kurangi tak tambahi. Ngono nggih siap aku. Iya.
apa ngendika ngono tenan. Asli yakin? Iya. Tenan kok, no, tak rekam kok. Iya. Dadi sesuk arep maringi aku kaya tak setel rekamane. Lho niki rekamane aku. Oh jeridelmu warna-warna. Ah mula bengi iki ana piyayi sinden pira cacah iki? 10 ya. 10 sing tak gawa. Jane asline 12. Ora we jane nglumpukke sinden akeh-akeh iki jane piye to? Ngene lho. Sinden ki ora selawase sehat. Iya. Tegese nek bladegan-bladegan terus-terusan ngono kuwi ana sing masuk angin, ana sing dase lara. Iya. Ana sing pilek lan sak piturute kuwi engko kadang kala ngene iki ana sing ijin telu, nek ijin telu isih 8 isih iso diaturake para lenggah. Ijin 4 isih 7 kali golek siji isih diaturake para lenggah dadi ora bunek no. Iya. Kanca barang kuwi nganti yo dirasani kanca kok 26. Wayangan iki kanca 18 wis cukup. Lah iki yo ngawekani nek kanca-kanca penabuh iki kena penyakit. Iya. Ngawekani nek matane lara, ndase lara. Iya. Kuwi ana sing ijin ku dadi isih jangkepno. Wah iya, ngono ya Mak, iya. Ning nek mangkat kabeh yo gedabiah. Ning entuk tabuhan kabeh, rasa kuwatir. Anggone aku ki ming tukang nguripke lampuhe tak kon nyandang Jawa kok. Ming gaweane anggere dulang tak klip-klip ngono nyandang Jawa demes kae kacamatanan. Iya. Ngono ya. Karo mangani suguhan kuwi nganti. Ya ora apa-apa ya, Mak, wis rezeki ditumpungake. Lah iya. Wis ane paning para kuna panata go. Wis tak jamin iki kok sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin percaya aku to. Iya. Penabuh ya semangat sinden lekur ya urung kore wis dokur dhewe-dhewe. Mergane suguhane Banyumili. Ket pau nembe talu sampun wonten. Iso dititeni kok sa iso dititeni anggere sing nanggap instansi luwih nggonke nang lapangan. Pabrike adoh ro lapangan wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane japrut kabeh. Bener wis. Melihe padake. Ha iya wis ra ana suguhan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mi urung rampung dantem. Loh anting wis tepuk tangan iki. Iya wis ben nengke wae kok. Iki ya arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos ning Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus sok iwedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek. Intip mung 2000 e. Lah ketok iso mangan sate rak mergo melu aku. Beja ya ora apa-apa aku yo sinding bener. Rukuni mampu no. Sehadate Kang Angko siji Kang Angko loro salat dene Kangka dene ke poso Ramadan nindak no poso kepat ya kat ping limo ngibadah haji aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki anteng mangan kok lah iya arep ngomong piye ya ning cangkeme sine ana gadak eh mbok sing apik kok cangkeme cangkeme ya iki ne lho tutuke tutuke tutuk ning tutuke ana daging ana bakmi ya ora iso ngomong ating nggih rukun Islam sam
dipun dideleke sik ayo ayo mbut gawe ya sesok sorjane mambu tong seng kabe langsung dilap nganggo sorjan iya ben rapo lambene ngelengo iki dalam keadaan nabo iki ana sing ngurik lho mesti yakin mbok sumpah iya kancane ikut nabo dek ora nabo ngerti mangani lape kancane mbon aku kok entek asale dinengke wae yo mangga wo tenan ora suwun Mbak Elisa. Ya. Iki Mbak mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Ya. Mula ya omongane teng pentali ora karo-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Ya. Ya, dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen nok. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dewe-dewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya.
engko terus jam tengah jam setengah telu goro-goro, setengah papat rampung goro-goro, jam papat bubar. Yo. Kadang kalau wayangnya sok ora iso ditonton. Yo. Ming podo seneng-seneng suka-suka pari suka. Yo. Ning watone sak madya wae, sak madya. Genti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Yo. Tak kira piyai kene ya podo kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asto karo penyanyi Suwargi Pak Di Gito Toyan. Yo. Sinden cilik ae lho nek saiki wis gedhene ra jamak-jamak saiki. Yo, ben padha preso. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Yo. Nah. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa-apa. Engko ra empuk iwake. Iya. Ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Yo. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipuro doyak genjik. Hooh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Yo. Mergo yo biyen bocah kowe jindene wis ngedapi-dapi saiki taipun nek wis gedhe semene iki ya mawon suarane saya mateng nganti Gusti Bendara Pangeran Yudhaning Ratu nek anu kuwi ayune suarane persis Mbak Nyahmi. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Nek kok Toyo. Toyo. Pak Toyo nggih, kaliyan Pak Bupati lan sedaya Bapak. Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kus Ati. Sing kagungan gawe engko iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Ning napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok. Iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok nok. Ya. Yen cedhak. Yen cedhak tansah mulat. Sita. Asih. Tu.
mimi lan mintuna nano ayo nimas bareng ana tepi Sito Sito Asih Praya Langgam ketok ya nak Ya, rasah gudak-gudut ke rasah Dan mat-matan Ya, mangga Jauh tembang ini kiki panuntun, ya. Setia tuhu, setia marang guru lakine, setia marang bebrayane, ya, ya banjen bener lah, ya saya kira rasa tidak nganggo diular-ulari, pinangan tenis do pinter-pinter kabeh, manteman ini dadi manten kita kese wes pikirane yo wes dewasa tenan, ya, nadan mengliwat sak grembi-grembiengan tembang ini kiki iso dirasake bab ular-ulari kono, ya, ya banjen bener, ya mak. Ki mau saka pepeling medun ning setya tuhu ya terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh mengko sing alus-alusan meneh ya dadi diselang-seling selang-seling sapa saiki pamunduran kadung tresna sing nyekar
Mbak Tatin, iya weton kulon Progo. Iya, Mbak Tatin. Wah, kawit mau sindene ditoke sing lemu-lemu. Iya. Rapopo, iya. Tatin alias Diesel. Kok Diesel? Ora leren kuwi mangga. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok neng kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Aku iki. Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo ra yo ngangko apa piye nek wis ra iso. Ngangko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau yo ora apa-apa wis apik. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Ra ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Nah, aku justru mangan kepengen mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek yeah. Niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah ngurut tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya memang mangan gulai kok bis. Ayo, ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyoto kok dadi tersebar ning ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek tangane. Nek gulai kan enten kok bise lah gulai kok bis. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya. Mangsane. Jenengan asor napa? Neng nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane Wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni do muni. Sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sudut nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Katok. Kok katok? Katok dawa maksude? Lah katok wis duwe. Lah ya apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk. Begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa njeng tambahi? Mau wis ngendika de langsung tak tukoke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting. Lah ngapa? Asmoh, moh ora. Lah kuwi mah ejek prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis, gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing dideleke terus mabur rambuté. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Ya teneh bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikei tongseng ya, Dok. Semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Wih, seneng ale. Ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kok tongseng kok gembur, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prei nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Tolo nek bleh piye? Ya cilik, sit. Oh, kae, ono sing wis menikmati gelo iki, Ridho. Sinten? Ridho. Ya. Wis tak blehke rasa kuwatir. Cari njaluk sapi apa wedhus? Ya anak aku doyane sapi nek wedhus semong. Bo nek wedhus kuwi darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan? Tetelan telek sapi rasane. Masak telek. Doyan, aduyan yo rasa dipangan. Aku mending gulene mbahane telek. Ngan, kadung tresno. Nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kondur kasih dan jati. Oh iya. Nek ngono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Nggih. Pak Toyo. Ya. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kus, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalu. Lah Pak Kus pun disebut-sebut kok. Oh iya, kaya kowe nyebut. Kok pamane dikeki ya ora tekan aku e. Kok kowe wis paham? Ah wis apal
aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku iki wis akeh. Rasa kuwatir yo ding. Ngomangan andangan pisan. Yo. Rina wangi neno tanpa dahir tanpa nendra jenengan betawi ya ganyar to Pak sapa sing drum kuwi oh kuwi piyoga pocokan kuwi lagi das luput terus ora apa-apa ndene kok ngono njaluk njaluk larang wah suwuk kowe kleru kok tang tak des ya lama tak jumpa gimana kabarnya ya iki adiku Mas Gendut saka Surakarta dalang berijasah dhewe nganake Cong Waidut lho wayang nganggo kroncong. Ayo kroncong. Terus nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dheke nganu no gratis. Sapa sing arep pengen ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek kenceng. Iki merkane patimu. Entek kenceng. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune priwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Kayung yo marang asli. Pidang apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhewe engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong Waidut tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijasa Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Cek tak mbok. Wong dhewe mayang iki pun abuhe nek pas adegan sedih pun menso nangis kabeh apa nabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati. Ora yo. Terus sesok piye iki? Ya. Marang slira neno tansah kumawangi netra jero ati kadung tresno liramu
Wis diaturake ya, Nak. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kilangan sawijining panata agama ingkang dadi panutan ya, Nak. Ya. Panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair. Ya, sing sedo ning Mekah. Ngono ya, Mak. Ora kok kepiye-kepiye ning awake dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane. Ya.
wajib kageming para lenggah, wajib kageming para sepuh. Apa wae? Eneng wolu nok siji. Pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener, angka loro ora kabeh wong bener kuwi pinter. Angka telu akeh wong pinter ning ora bener. Angka papat lan akeh wong bener senadyan ora pinter. Yo. Angka lima nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka enem ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka wolu minterno wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka wolu sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Yo. Panjenengane almarhum ya paring pangandikan kaya ngono ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak ya teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan ora prayoga ayo tak dherekke mak tansah sinom parijata ya coba mbak orisan dhisik ya mbak orisa ya kena ya nomor pira saka ngendi men penonton prisa nomor 3 saka nggonku kowe katut ditung ora ora sing katut ditung nganting jiro lu lah biayine kuwi oh sing bengis si abang banget itu kaya bareng emah-emah kutuk padake jati lan ora emah-emah kutuk ayo ngono kuwi sinden iki dandan ngono kuwi men ketok apik girung barang yo suarane ora entek yo isih cantas wae yo kuwi anggere turu terus diinfus heeh suarane iki dices yo dices kok ya iki Mas Joko Budiarto ketua Pepadi Kulon Progo rawuh heeh lenggah kae nang kono heeh nanti lho kok ngene mentah ke omongane wong kowe. Aku nek jawab ngomong apa-apa ming. Aku iki kaya sia-sia ngeculke swara iki. Iya. Terus kang peparing dasare Mbak Orisa iki lagi ngerbini nom wuh lagi meteng nom kok kira-kira ya telung sasinan wuh jare biayi sepuh iki meteng telung sasi ketok ayu-ayune didandani apa-apa wangun ngomong sapa iki senengane iki agene bojoke meteng telung sasi tak dandani apa-apa ya elek ha bojomu elek apa ayu elek. Nah, wis pancen saka kono. Ning tetep tak anggap ayu to. Ha iya. Merga tumrap aku iki malah contoh kanggo temanten. Heeh. Mm-hmm. Ditanamkan di hati Mas sapa mau? Mas Johan. Heeh. Maulana kuwi pokoke ayu dhewe sak donya kuwi bot garwane, merem mripate. Nek ora wae wedok liya. Iya. Tetep kudu nang omah ayu dhewe bojone. Iya. Kaya aku ya ngono to. Hmm. Aku ingin weruh wong wedok nganggo miyuk. Katokan cekak, rambutnya disemir, wah putih banget banget. Aku langsung merem, hup, ayu dewe bojoku. Hmm. Bareng dengan ngemah tak tili ini, ayu kono mau ya. Ayu sing nganggumi ya, terus ngoyak aku. Wah,
Edian kowe, Gom. Heeh, wis suwe. Iya, ya. Kudu ditanamkan kaya ngono kuwi. Ya. Kaya njebluke mercon. Tak tu. Meng sak sinome sinome adirung laire wis ana ya Gom wis ning nyatane sprene diunekke ya penake ra jamak-jamak anggere gamelane rampek-rampak sindene ya apik swarane gironge ya rempek wis ora kalah karo apa jeneng iki banyu langit ora kalah karo apa jeneng liwung ha iya ya ning ya kepiyane karang ya saiki kudu anut jaman kelakone terus ade ya kudu manut karo kahanane kadang kala nek limbuhan kae uga sing do nyuwun piyai nom-nom kuwi do dalu lagu sing modern-modern ya kudu dipinangkani ya mula nuwun sewu mayang saiki ro mayang biyen ki nuwun sewu angel saiki lho kok iso muni ngono heeh biyen pandemen wayang ngrungokke swara ngrungokke lakon ngrungokke nurutke cerita. Nek saiki awake ngladeni piyai akeh, piyai nom, piyai sepuh kudu diladeni. Ya. Piyai nom karepe piye, piyai sepuh karepe piye? Ya. Ngono kuwi kudu dipikir tenan. Heeh. Carane wong dodol le masak ki sesuai dengan rasa karo sing padha tumbas. Ya. Nek rasane ora gatho ya wis. Ya, mula awake dhewe kudu pinter ngolah. Pinter piye carane selalu berpikir setiap saat. Heeh. Bener kok, kudu ngono. Penabuh-penabuh ya ngono kuwi kabeh. Kudu berpikir piye. Wah, iki ana sing njaluk Wahyu Kalasebo. Sesuk kudu latihan Wahyu Kalasebo. Iya. Aja latihan Wahyu Krisnawati. Ha iya. Njaluki Wahyu Kalasebo kok latihane Wahyu Krisnawati. Ha iya wis. Ora gatho. Bola galir didengkul cengele. Sapa kuwi yang didengkul cengare ora. Aku ya gumun sinden ora tau ketemu sing lanang kok meteng ya. Ya men kuwi. Ora apa-apa kok. Ha risa iki lho. Pendak bengi lho melu aku kuwi. Heeh. Pancen ora ana wektu kok ya ngerti-ngerti Pak kula niku nganu nggih ijin nggih kula ngandhut. Lho. Kapan? Nggih diselakke Pak. Suwe-suwean. Lah nggih, Pak. Ketemune ning nek esuk. Ha iya, aku mule bojomu mangkat kerja. Bojomu mule kerja kowe mangkat nyindal. Okay. Arep ketemu sok kapan? Kaya Wayu kae lho, sing lanang wani jegal barang. Jegal piye? Ah iki teko telat tak takoni ngopo telat guyang-guyung. Mampa ana nika. Wis arep metu lawang kok dijegal. Aisane nglakoni ya, Gong. Ayo kepiye to ya? Aku kuwi nek ora sabar-sabare bojoku apa kelakon ta? Iya. Asli aku ora goro ora guyon aku tenan. Bojoku kuwi ya mulang ning isi. Ya, dosen. Dosen. Dosen televisi. Heeh. Kuwi nek aku mulai dek. Heeh. Kuwi menggaweke wedang tok karo gaweke maem. Heeh. Aku bar mangan turu. Oh, turu tekan setengah papat jam papat kae. Oh. Wah, ngeplok banget. Karang yang ngono kowe. Asli kok ngeplok-ngeplok. Tangi gregahe bojoku rong mulai saka kantor. Aku dandani bojoku lagi mulai dik. Aku mangkat. Kapan lek ketemu? Oh. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya meng sok tak jiwiti. Kaya yang-yangan wae.
harus wong wis bangun bali wis mau rasane kudu isih tetep kaya yang-yangan. Nek rasane ora kaya wong yang-yangan, tresnane luntur, kuwi ora apik. Wis sing gedhok. Iya. Mangkel anggere dadok-dadok kok kok ngomong wae. Nanti kentekan kata-katae. Terus ke Mbak Orisa. Sing kagungan ya tresna karo nggon seni bener kaya Pak Kus iki kurang apa iya jereng gamelan lenggah neng kursi ngundang Wiyaga bayar kono yon-yon karo dirungokke dhewe weh ana wong teko melu ngrungokke dusir iki wong apa melu ngrungokke kok dusir lho sira dirungokke dhewe kok kaya aku ya cita-citane ngono kuwi to oh aku iki upama dadi wong cukup bisa tuku gamelan lo tuku ngarepe ya gawe pendhopo lenggan ngundang Wiyaga-Wiyaga kuwi kok nabu oh delok raine dhisik kok delok raine piye anggere Wiyaga raine pucet ya delok keserakan iki diundang wae kok nabu kaya aku nek undang-undang genduran ngono lho ning apa oh tak ciri kase anggere tak dodol lawange dok sing di tanggaku mbukake raine waras aku pripun Pak Bagong mboten sida aku ya tak goleki sing tak undang sing do masuk angin oh dadi kok ora dora teko beseke wutuh wong kok cedhile ra jamak-jamak to gong ora kaya ngono kuwi lho sing jeneng bondo iki ditumpuke ora mingsra tak kandhani oh sesuk iki sing ditakokke iki kelakuan tingkah laku perkara kuwi duwe bondo duwe kae iki sesuk ora bakal dikatutke ngono lho aja cedhil-cedhil kulinakno menehi lho ngono lho. Ngekeki payung wong kudanan, ngekeki sandang wong kawudan, ngekeki pangan wong kaluwen kuwi tembunge simbah-simbah kuwi. Kuwi jane ming ukara sepirene nek dionceki wae jerone ra jamak-jamak. Ana meneh sing jero meneh. Ngendi truk kali ngendi? Kali dengkulmu mlocot kuwi kata-kata kok ya. Nek tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Nek tanganmu kiwa ngulungke, tanganmu kreng tengen aja weruh. Kuwi maknane jero banget. Aja tok cemplungi lho truk. Iya, iya. Klep kowe engko. Omongan roba gong ira gaduh dintekke Mbak Orisa mangga Kuswadi ngemban putu ya terus gaya wis ngerabekke putrane mala karamakake atmaja putra heeh sunae putune lahir terus dinehi tata upacara kaya saiki wis meh ilang lho sing endi sing kae lho bocah cilik dikurungi nganggo kurungan jago kae lho oh jenenge kae apa ya aku ora ngerti ana nek cara Jawa ana engko bocahe milih apa oh nek ya nyata tenan kok terus nyatane anakku sing barep iki le bolpen lho saiki sing barep dadi guru weh hooo ya reng iya nyatane anakku sing barep kae sing wedok kae mbiyen daman dikurungi kae milih dom saiki dadi tukang jahit anakmu mbiyen tak kurungi ra ha ana kurungan luwak e kurungan pitik kowe ya lho teko to Petro ya nyawang to anakku aku kurungi malah nyekel kecrek
kecerek borgol saiki nang Polda kalau kecekel. Oh ayo wis pestimu anakmu dadi malim gleleng ning no gleleng piye anakku nang Polda aku mung arep nang kamar mandi kawal polisi lho mung arep madange segone diambu polisi lho kuwi tegese kuwi dijogo ora kok dikawal ndak anakmu mlayu ana ngono apa wong nang kamar mandi kawal polisi nek ora anakku purang gleleng yo ya wis heeh ngono wae ning ha gleleng banget wis ora diyoni ndak malah ming padu ora wong iki maling kok iso maling kok ha tak lebok nang universitas kowe arep ngambil apa le ya engko sak anane Pak ngono maksude mengambil ki anakmu ki sing ora dong tok takoni arep ngambil apa maksudku ki aku nang jukuk jurusan apa kowe jukuk apa le dhewe mule ya engko sak anane Pak entuk komputer telu oh ayo kuwi terus kecekel kuwi aku sing goblok ki anakmu ora karang iso sing loro sing nomor loro wedok kae. Nek nomor wedok kae pancen iso njunjung mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Oh ya syukur. Kae sing tak mimi tenan. Kelas pira saiki? 3 SMA. Wo. Juara apa kok iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa? Juara dengkulmu mlocot kuwi. Lah ngopo e? Meteng e. Lho. Meteng kok mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ki? Lho kepiye ta? Apa ora gleleng? Hm? Sing jeneng anak wedok Bagong meteng tanpa suami ini ada orang top-tope orang orang saya katakan tope gak nopo tope tope gak nopo tope gak nopo tope gak bolpen bolpen top ini bengi ke bakong jauh mau orang tau gaduh tak terus yuk suntik yuk gong suntik matamu ya orang kasar-kasar orang lorok kan suntik aku yang mau muteng pelitut orang karu-karuan nih iki sing nyuwun Pak Kos. Oh. Bagonge kudu ngerol. Hmm. Ket sore mau. Oh, mula tak goleke lapon sing kaya ngene iki. Heeh. Ayo mbok menawa ta, Truk? Ah iya. Nembang eneh, Truk? Ya. Sing rada gagah. Apa manut karo kowe? Nyuwun suarane Ibu Waranggono. Aku tak njaluk cara nganu ya, Ring. Cara Banyumasan ya. Oke, oke. Apa cara Banyumasan boleh ora seru-seru bentet kotake terus tak tek tak tek tak nyuwun Mbak Rido ben bawa neno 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 neno